Ayo sayang. Sayang suwi banget to, Mas. Aku wis lak garing telake. Aku yo dadak nunggu polwane lunga to. Suwi banget. Kayak wis sing sida ora. Yo si Joko ora sida wis tekan kene ora sida kepiye to? Jebul kene iki aku iki jirih to, Mas. Sida kepiye to? Agene lunga dadak delik-delik. Mas, ning aku ora tanggung jawab lho nek kowe engko disunati karo bojomu apa bojomu nesu. Disunati entek bongkolmu. Ah iya. Disunati nganti ngepok yo tenara kanggo gawe to, Yang. Aneh-aneh iki. Tante, Piye ngapa? iki ngopo ning kene? Wis lah. Arep opek kates ki lho. Oh, pakai kates. Ngopo? Tak sayur iki. Lho wis gedhi-gedhi ya delong kasrak ngono. Oh, wong ngono gedhe. Iki cilik ya tak dilatih tak rangsange